Penak lemah ya Pak iki Pak ya. Lemah kan kayak roti. Mabyur. NPK Mutiara. Oh iya. Mangkane mbakone sampean iki ya ora padha lho Pak ambek kancane. Lha ambek lore kuwi kaya lore iki malah boboan metu. Lemahe penak dadi lek sampean sawang ya kaya penak Juli sing ngerjakne wong loro dangir iki. Dadi sakjane kegiatane iki mau dangir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur kanca kabeh ketemu maneh iki ning video saiki aku iki dolan ning gone sawahe Pak Juli ya. Ora krasa tre moro-moro wis mbako iki wis enek saulan. Lagi ngene Pak Juli iki pas ndelalae ngerjani dangir. Memang lek iso mbako iki sendang cepet didangir dadi oyo tembako utawa wit tembako sing ngesor ki ndang ketutupan supaya mbakone yo cepet mekar wite. Dadi memang penanganan iki kudu cepet. Sakliyane kuwi suket barang iki lek iso ya aja sampe jembrung ngono lho sukete. Dadi sampean kudu antisipasi. Artine sampean saurunge nandur iki lek iso memang lahan iki dipersiapke dhisik aja sampe wis kadung diincepi mbako ning kono mau suket-sukete barang tibake ketel ngono lho, sukete lemu akhire mbakone urung sampe gedhi sukete wis nututi mbakone. Akhirnya ganggu pertumbuhan mbako. Ya wis, ayo didelok ngerjani apa ya Pak Juli. Iki apa Pak? Ngemes apa piye? Mes karo campur obat antisipasi layu. Obat jamur berarti Pak. Jamur. Mes nggih apa Pak iki Pak? Mese gawe NPK. NPK Mutiara. Oh iya. Mangkane mbakone sampean iki ya ora padha lho Pak ambek kancane. Lha ambek lore kuwi kaya lore iki malah boboan sing metu. Ngono kuwi lek ngewehi Pak, ngewehi sak pira Pak kaya emas barang. Lek umur sak men iki umur pira ngene sampean iki? Kurang lebih saulan paling. Saulan ya. Saulan kayak 5 kilo cukup wis. Tapi dinane sempat kena udan ya wis sampean iki ya. Sempat. Tapi ya alhamdulillah titik aman. Iya mungkin enek sing nganti jamure barang kuwi Pak ya. Nah, yo ki mau wis. Saiki kaca obat kan menawa enek jamure. Heeh. Terus jarake kaya ngemes iki sampean pirang dina pisan? Jarake 1 minggu. Iki wis ngemes ping pira, Pak? Umur saulan iki. Iki jane pindho iki, Pak. Pindho jane iki. Karena atene nemen-nemen mupuk wedi meluntir, Pak. Anu ya, soalnya cara lemah iki sing mari kena udan winginane ya bener ya. Jadi rada dimbat. Nek normal 1 minggu, Pak. Jadi jarak pemupukan utawa ngemes iki lek normale cuaca, maksudnya kayak nek udan ngono digawe seminggu pisan. Dadi ponjo seminggu ke wis mulai diemes. Mari ngono terus jarak seminggu diemes neh, tapi yo gak oleh oke-oke. Iki karo ndelok campurane apa wan ngene Pak Juli. Berarti wis dicampur teko omah ya. Campur air, Pak. Nah, ini yang kuning-kuning ini obatnya ini. Obat jamur. Ini NPK Posca.
Cara campurane pirawan Pak sekiloan? Perbandingane siji-siji apa nganu? Iki sajenis ya, Pak. Oh, sak jenis. NPK tok ya, Pak. Campurane obat tok jenenge. NPK-ne NPK Posca lha iki lho, Pak. Yang penting pokoke tanahe olahane kenek insyaallah apik, Pak. Ambek cepet penanganane kudune ya. Ah, Aja sampai kasep. Jadi iki tanduran umur sak wulan. Gak apa-apa ngene iki ngeneki wite Pak ya. gak apa-apa, Pak. Nang sene obate jan. Dadi ngemes iki saiki wis ora perlu kuwatir, soale yo enek penangkale obat sing anti jamur, anti layu kuwi mau kaya sing diomongne Pak Juli kuwi mau. Mestine lebih aman dibanding kaya jaman biyen. Jaman biyen iki umpama ngemes urea iki ya wis mara disokne ngono ae. Maksude iki mara di urea tok ya tanpa enek awer-awere kaya saiki enek obat jamur ya enek obat anti layu utawa anti alum kuwi. Jadi memang lebih aman kanggone petani saiki lebih mudah ngono soalnya obat-obatan ngono kuwi mau saiki wis penak digoleki. Jadi kanggo kanca-kanca kabeh ya sing ning kono mungkin sing pengen nandur mbako iki kena ge contoh kanggo sampean nek nandangi aja sampai kaset kaya sukete Terutama lahan, Pak. lahan iki kudu wis disiapne dhisik lah maksudnya sing antisipasi aja sampai suket ketel tandurane engko lek kebuntel akhirnya kaya lek kasep ngono kae akhirnya. Jadi saurunge sukete nutupi tanduran ya ndang diantisipasi. Dhisik ning kene iki treh memang lahan mbako ya sak rono-rono iki mbako kabeh. Jadi kanggo sampean sing pengen dolan ning Jember ya monggo iki soalnya iki pas musim mbako. Wulan-wulan iki pas musim mbako. Masih to diknane sempat enek udan, enek gangguan udan, tapi lek sing aman neng maksude lahane ringkas ya gak apa-apa Ya iki tetep tandurane. berjalan. Mestine ya umure padha sakmene kabeh lah cara gedine mbako. Dadi masih mbako barang iki ora cukup mek dimes-mes tok. Dadi penanganane iki ya kudu terus ngene iki kaya ndangir barang iki kudu ndang dicepetne. Soale mbako bareng ngene mundhake iki cepet ngono lho. Dadi lek wis mbako gedine sakmene iki utawa umur sak wulan ngene iki biasae modote iki luwih cepet dibanding ambek sik cilike. Dadi saurunge mbako ki angel ditata, pumpung sik sakmene iki lek wayah ndangir ya kudu ndang cepet didangir. Iki berhubung lemahe barang mari kudanan, lah donge garing kan ketok mabir ngono lho. Biasae mbako ki lek gak lemah panggon mbako ki lek gak kena banyu udan blas, biasae ya mbrungkal-mbrungkal ngono kae. Tapi berhubung dinane udan, tapi untunge kaya mbako barang iki mau gak sampai mati. Iki nggone Pak Juli iki memang termasuk panggone rada tingkas ngono lho. Dadi cara enek banyu udan barang iki dheweke ndang sat ngono. Memang nggon-nggonan ya lek pas nggon sing rada jombok utawa sing angel sate kuwi biasae ya sampai pirang-pirang dina ngono sik urung iso pero kaya lemahe. Lah iki berhubung lemahe memang lek diarani lemah gantung iki untunge ya lek pas musim-musim ngene iki tapi lek pas musim angel banyu biasa ya dadi masalah kanggone petani. Soale kudu iso mbanyoni sing cukup kanggo tanduran mbako iki. Mbako iki masih tanduran penak sirine tapi lek memang kurang banyu ya mungkin
cara gedine kurang maksimal. Kaya mbako iki umure sampe pirang wulan, Pak? Perkiraan Panen nih. panene. Ya 3 bulan. Iki 3 bulan. 3 bulan ya panen wis. Iki sing umur sak wulan iki jan. Tapi terus ya lek wis umur sakmene iki, cara mekarene wis cepet lek wis ngene iki, Pak Nggih, ya. cepet, Pak. Sing suwi iki kan sing sik tas Ya. konjo ngono kuwi ya. Tahap proses sih suwi, Pak. Pemenang oke sukete, Pak. Aduh, lambat, Pak. Malane kuwi, Pak. Lah tenan. Makanya tandurane sampean aja sampai kebuntel suket. Nek kebuntel suket suwi jere Pak Juli. Ngene dadi modote iki suwi ngene lho. Soale keganggu suket. Nek biaya, Pak ya biaya iki kaya mbako iki lek dibanding tanduran liyane iki piye lebih ringan, Pak ya Ringan, Pak. dibanding kayak Lombok barang ngono. Biaya 2 juta seperempat murah, Pak. Murah ya. Cukup, Pak. Masih ngerjakne kok sampean ngene iki? Cukup 2 juta cukup, Pak. Oh, lek Lombok, Pak. Memang ben tahun sampean nandur nganu, Pak ya, nandur mbako ya. Insya Allah nandur, Pak. Ben tahun, Pak. Ancen tere omahe Jember, Pak. Jember Selatan ini sampean panggone mbako. Ya memang terkenal, Pak, ning kene pusate Sate mbako. mbako, kan, Pak. Mbako kasturi, mbako naus ya enek wilayah Jember. Ini iki sampean piye, Pak? Harian apa borongan, Pak? Oh, niki kula harian iki, Pak. Harian kula sedinen 80. Sinten 80 nggih. Nggih. Kok soroe ram? Kaya kapan to sugihe iki? Iki sing iki jenenge apa, Pak? Ndangir, Pak ya? Sangir. Jadi didangir iki ben bonggole mbako iki kurukan. Lah iki tak uruke iki. Iya soro nemen iki. Iki Pak Juli ngerjakne kene wong loro, Pak Tusiman mbek Pak sapa critake, Pak? Pak Wanto. Ambek Pak Wanto. Iki masih wis resik ya kaya suket-suket iki jane ya ora enek dibandingne kuwi lore iki lho. Parah. Tapi ya memang penanganane mbako kudune cepet ngene, Pak ya. Yo, sip. Tendang mekar godhonge. Penak lemah ya, Pak iki, Pak ya. Lemah kan kayak roti. Nah, yur. Bagus super ya kuwi. Apa baleno, Pak ya? Baleno jepun sing gedhe iki. Jumbo. Jumbo. Nggih Pak matur nuwun wektune Pak nggih, kapan-kapan Oke, oke. disambung malih. Oke, siap, siap. Keadaane mbakune kula rada gedhi tak endangi neh, Pak. Siap, siap. Alhamdulillah kabeh wis tak takok-takoki iki mau Pak Juli ya wis iki sing kerja ngene Pak Juli iki wis tak takoki Pak Tusiman mbek Pak Wanto iki mau sing kerja ndangir. Dadi nyambi enek wong kerja iki Pak Juli ngemes utawa mupuk. Dadi memang loro-loro gawe. Dadi Pak Juli memang mungkin gak ngatasi kurang cepet lek ditandangi dhewe ya maksudnya. Dadi Pak Juli ki ngerjakne wong iku enek wong loro sing kerja. Yes mungkin kapan-kapan videonya tak sambung neh iki ndelok keadaan mbakune Pak Juli ki kok sampean kabeh kan urung roh lek wis gedhi kaya apa mbako iki engko tak kabari neh utawa tak dudahi neh video sing sak bare iki. Matur nuwun kanggo sampean kabeh sing wis ndelok video iki sampai akhir. Aja lali di subscribe,
utawa lek sampean seneng ya sampean pitet jempole kuwi lho. Mari ngono terus lek sampean seneng neh utawa video iki pengen sampean tuduhne ning dulur-dulure sampean, kanca-kancane sampean ya monggo sampean share. Sampean gawe status ning WhatsApp apa ning Facebook terserah sampean. Matur nuwun kanggo sampean kabeh sing wis ndelok video iki. Tak akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.